Pesindian berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih. Halo. Iki Sugeng dalu. Ngokur ngene tok lho. Sesuk garengo dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mbak, ora ngono. Ora nek urung kenalan mak ya kenalan sik urung-urung kok wis nek tahu isi we isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah? Umum piye? Tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas aku jenengan. Panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nok. Iya. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumenang, monggo. Wah. Anggo mix sing kepenak. Iya. Wah. Wow. Pesindian berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih. Halo. Iki Sugeng dalu. Ngokur ngene tok lho. Sesuk garengo dhewe kowe.
Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk salaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya aja. ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya padake. Ora jenengan urung kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, Nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni latok. Astaga. Ya. Mbot, ora ngono. Ora nek urung kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah iya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas aku jenengan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ah iya ta. Biasa sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Iya, kok dadak anggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane ya ngene terus ngene to. Ora sing ngene keri dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenang iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene iki Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Ya aku terus tukang gledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Yo kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Reng. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Menawa to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling enek penadahe kok ya aku. Lah endi penadahe? Kae lho. Pak Bejo lho. Enek sing nadahi. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Seriune. Seriune. Engko men dijogeti Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurungan wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah yo wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo njaba. Lah, Jerone saya ireng. Cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, seriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami ki lho, Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho walus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Sumpah aku krungu lho. Ngapa? Prut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Seringening maka
putra Kanjeng sira lawe. Lah nek jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawi dicencangi sapi. Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye ndok? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah ya kudune piye, Mas? Walah, bojoku sing ning kono kok nyeluk aku piye? Wuk. Hah? Wuk. Wok ki piye? Takon ning mamaku, "Mak, wuk, wau teng pundi?" Wowok. Wowok ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek ning Jawa ku kono wuk ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Iya. Tak prangkang bejana Bebelo. Bebelo wirat moyo ilate kaya keder. Ora Lah nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. ilate Ora ya. bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng rane putih blas. Tenan kok kan. Wis aku wis pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya Kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah ya ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. abang iya buta warna iki. Endi ta jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Aku arep ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng itu melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono to maksudmu ki. Ya. Tanwurung sriuning apa ta? Ora ganggu to? Lah Mbak Ning kan lho, Mbak Ning tanggoku lho senengane mbubur. Gugur dadi kusum. Mangga. Neno. Mangga Mbak Tatin. Srihuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang Branti
Senadyan wakasaniro Rapek leno alapuh nago Sriuning mesti katuban lapuh tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kampus prasetya nandang berarti sriuning katan grahita Wiratmaya putranira sira lawe adipati sing putrane kabeh wong kepati kalikane kapupahing madya laga Senadyan wakasaniro Rapek leno alapuh nago Ya. Sampun. Matur suwun Mbak Tati wis kepareng ngaturake. Ya. Sriuning ki mau pamundutan saka Piyayi Aja sing wis taun 70 lenggah ning kene no. Ya, ora apa-apa mak. Iya, turake sing kepareng disuwun nyekar Mbak Elisa. Oh ya, dibaleni Mbak Elisa. Gendolas. Apa ora di lemparke ning Mbak Ayu. Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yuk. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene. Lah, bocah kok lek saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone. nggih. Nek sing njaluk tulung sinden kula kok njur sregep. Lah sindene jenengan niku marai jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa iki wah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu Pak, kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah ya. Kata-katane heeh. Bojoku pinter. Terus Mbak Tatin. Saiki ya ngono, ganti logate Mbak Tatin. Jauh ngono. Ngono kuwi sak dawane. Dadekne pintere ya. Nggih. Ya Mbak Ayu ki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya. Sing lenggah ning Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nun? Awakmu kok Ngawi? Mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, Iya. maksudnya minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih, Nangkani Pak Yanto pambutan. asmanipun. Ya. Tindak rene karo sapa, Nak? Nggih kalih rombongan no. Maksudku BODYO ne melok apa ora? Sinten? BODYO. Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh bojo. Ah, ah. Lah niki napa? Sing Ketok wela-wela. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir sik sapa? Awakmu apa Hah? Mas? Sing naksir. Bojone sing di Niki. kok arep kleru karo bojone dhewe iki Kok malah. kake wong ki piye? Wah, lah bojo kok kakeke wong. Ya. Nggih. Heeh, ya. Nadyan wujud demong peksi Si. Nana. agawe talining
iso kaya ngono to, Nak. Tak dongakne dadi wedok sak teruse ya nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, wedok ki terus wedok terus. Lah iya, mula tak dongake. Nah. Alus manis tur mrak ati neno was wenggakung golek isi podang jenar neno iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi tombo Ya, jan. Ya bapak iki lek wis ngenyam pendidikan seni iki meso, Nok. Tenang kok ya. Iya. Iya, Mbak. awan ning omah wis ora krasa Iya uyuran anggolek sing tak sayang mubeng piter hanggonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang cok ning ngapang kegancangan tak rindhik saka kadawan sarawing dheweke ngalih bencokan elakae tak suwun mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku kumping seret ireng tak sawah tambah manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane nara bakal atiku kekiwang liya yen si podang andutut ati kepranan mandek atiku sanesaya asrana nepi katulute bento ora krasa iso awak nyanyi
cangot tarindek saka kadawa wingot dheweke ngalih bener tak suwun baca ngece wajah kuning agawe pikirku kompe seret irek tak sawang tambah manis ibu bunga dan hatinya bakal hatiku diwang liar andutut hati kebrakan naramanku hatiku tansah dada tak sanani sordikatu ya sampun nggih matur sembah nuwun wah entuk saweran menaiki mau saka Mas sinten mau asmane Pak Mas Kliwon ya Mas Kliwon ku ya pengusaha no ya bener ya Mak iya ayo iki sinden 5 wis diaturake kabeh ya awak dhewe neruske crita dhisik ya Mas Gareng ya men leren men ngaso ya awo pundi Pak Gareng Niki oh nggih oh iya nggih nyuwun napa Pak wonten pamundutan kowe sak lagu siki engko Oke. Pak terus Pak Gareng jumeneng Siap. ya monggo apa sah manut karo kowe sesideman mawon ya sesideman ya cara karyane Mbah Sukron Suwondo dibawani sik monggo karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dilo Nggih. ya wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon ndang kuning Kang Sangking sangking bukir swara kurang premono ning wasis Hangung Romarang angung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman ya luwe becik monggo luwih becik patenono timbang kepisahan Sulistya bareng samudana lawan kula warga garwa
isih mampu ngeladeni salahmu. Mongko kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung ketua andrimpong. Jiwa ragaku kok kurang, kehormatan mamprong, rubuh ngarepi njong. Ya. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukoke. Isine kowe apa wae, nadyan sesidem. Yo. Mangga bareng alam wujudke. Luwih becik patenane timbang perpisahan, ladyan kang sulestya karewangi samudana lawan kula warga garwalan putra liwat jange kalesmu kuwasat endang aja dirasep yen wis ning serius aku isih mampu. iya Monggo kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung jiwa ragaku kok kurang, kehormatan mamprong, rubuh ngarep jong. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukoke. Isine kowe apa-apa wae, nadyan sesidem mari tak sebut. Niki wae sesidaman sampun Mas Eno. matur sembah nuwun. Nggih. Kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau. Inggih niki kinten kalih Saking sapa? saking Saking Mbak sapa? Bapakku Ranji nika lho, Pak. Ah iya. Kesupen kula. Daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas ning saking Kuranji. Ranji nika. Iya, matur sembah nuwun, suwun. Bapak. Matur sembah Kalih nuwun. enten iki wau. Heeh, Mas Sinten. Mas Sinten ki kakangne Mas sapa? Iya. Ora apa-apa, Mak. Cek. Ayo, mumpung anu Pak Gareng kepareng wis kepareng rawuh no. Ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik. Iya, panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene. Iya. Heeh. Duduk dulu. Ya, monggo. Ayo Mas Gareng monggo. Ya. Ya. Serampat no. Ya.
luar biasa. Kok mriku mawon Mas Gareng Oh mboten? nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Menika kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagya dalu menika wah luar biasa. Nggih. Atase ngresmekne Bali Desa sama undang dalang kondang Ki Sena Nugroho. Wah, mboten. Jan tenan kaya luar biasa ki melok Sena Nugroho ki gawane lho aku sing gak betah. Gawane Sindene niki lho. sin Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange wah mesti gurih. sing tengah, Kacang. sing tengah, sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih, ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Wala mboten hati-hati kalih niki sidamu iso meslek kok ya. Nggih. Regane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jejere Mbak Sing Ayu. niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata, kacamata. Lho mbok diganti to? Pun bikin-bikin ke jenenge kacamata. Weh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper. Kok lemper? Nggih bentuke ngeten niki, ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah Lah niki napa? sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak Wah. warni. Lek Adi. aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing rawani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re. Aman. Nggih. Lele menika nggih buah, Buah napa, Mas? buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah, lha kula ngesir wis enek 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih. Matur suwun Mas Gareng sampun Nggih. kersa ngrencangi kaliyan kula. Wah, Dadi kula- tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni